Bikin kerupuk nasi dari nasi sisa berkatan ruahan. Hai bestie online, gimana kabar kalian hari ini? Semoga senantiasa diberikan kesehatan ya, amin. Kali ini temenin Mbak Eli buat bikin kerupuk nasi dari sisa berkatan ruahan ya Bes. Mbak Eli ki bikin kerupuk nasi nggak cuma satu kali ini, apa pertama kali ya Bes. Iki biasane Mbak Eli kalau setiap ruahan selalu bikin kerupuk nasi. Soalnya nasi kuki pas wayahe bulan ruahan iki numpuk Bes, sedangkan aku ki nek omah sendirian, jadi kan gak habis. Daripada terbuang mubazir, mendingan tak bikin yang lebih berguna lagi. Contohnya salah satu iki tak bikin kerupuk nasi supaya apa bisa disimpan lama dan berguna juga. Oke, lanjut spill resepnya dong Mbak Eli. Oke, baik. Pertama-tama mau kita liwet lagi nasinya supaya teksturnya lebih lembek. Soalnya biasanya kan nasi niki kan garing. Lagian pula iki kan bar tak simpen saka kulkas mestine kan lebih garing toh Bes. Jadi ini kita perlu diliwet lagi. Setelah nasinya tadi kita sudah liwet, ini kita diamkan dulu sampai agak dingin. Setelah dingin ini kita lanjut tahap berikutnya, perbumbuan. Ini aku pakai kaldu bubuk sama bawang putih bubuk dan ketumbar bubuk. Jangan lupa kita kasih garam. Tidak lupa juga ini kita kasih campuran tepung pati yo Bes. Kan gak mungkin nek segodok kan ya mestinya nak digodok ambyar. Iki patine sebagai perekat juga ya Bes. Lanjut setelah dibumboni dicampur sama tepung pati, diuwel-uwel, pokoknya diuleni sampai bisa digulung-gulung koyok videoku mau. Setelah semuanya selesai kita gulung-gulung, ini lanjut kita panaskan air, tunggu sampai airnya umup. Setelah umup ini kita cemplungkan adonan yang sudah kita giling-giling tadi ke air yang sudah umup. Sebagai tanda nek kapan kerupuk iki mau wis mateng, ini kita tunggu sampai mumbul, pokoknya kemambang ning nggonane air. Lah nek kapan wis kemambang iki mau berarti wis mateng. Lanjut kita entas dan kita tiriskan. Setelah kita tiriskan, jangan lupa kita diamkan sampai dingin. Karena aku mau ada nuansa yang berbeda dan iki aku punya pewarna, iki lanjut tak kuasi pakai pewarna yo Bes, ben apa ben makin cantik. Yo ngene iki Bes, nek kapan mau gabut ora di kerjaan, iso-isoe nguwasi kerupuk kok siji-siji koyo ngene iki. Nek ora Mbak Eli gemoy iki wis ora ngarang ono sing kurang pergawean koyo ngene iki. Iki tak kasih warna merah, hijau, biru sama oranye yo Bes, dikarenakan ndok omah cuma ada pewarna iku tok. Nah, setelah tak warna iku mau tak simpen ning jero kulkas. Lanjut pagi hari ini iki tak keluarno saka kulkas, mau tak iris. Kenapa harus disimpen ning jero kulkas? Supaya irisane iki lebih gampang dan lebih atos ngono lho Bes. Lanjut ini kita proses pengirisan. Usahakan kalau ngiris iki yo sebisa mungkin harus setipis yang kita bisa yo Bes. Nek kapan kandel yo gak apa-apa, pokoknya terserah kita lah yo. Soalnya pas waktu pengirisan iki yo butuh kesabaran ekstra cah. Soalnya iki belum tentu segampang iku diiris. Kadang ki ono sing kantel, kadang yo ono sing penak diiris ngono lho. Pokoknya iki wis usaha setipis mungkin. Nek kapan misalnya kandel yo ora apa-apa, timbang untu-untune wong nom ae yo mato nek tinggu ngletak sing barang atos-atos ngono lho yo Bes. Iki oleh ku ngiris tak tinggal adus dhisik, lanjut tak iris meneh. Nah, setelah diiris iki kita mepene dijembreng siji-siji nek nggonane nampir. Nah, langsung disawurno. Iki mestine kan kantel, iki harus ditoto, dibarisno rintik-rintik ngono lho Bes. Dan iki hasilnya setelah tak iris semua dan tak pepe, tak jembrengi siji-siji, iki hasilnya Bes, ada warna-warni, cantik kan. Iki tinggal dijemur, dipepe sampai garing. Dan iki penampakannya setelah garing Bes. Iki beberapa kali proses pembuatan ya Bes, gak cuma sekali doang. Iki jumlah iki mungkin sekitaran ada 8 kiloan lebih lah yo selama iki aku bikin loh. Warna-warni cantik kan. Nek sudah jadi karakan kerupuk kayak gini kan iso disimpan dan juga berguna yo Bes, daripada mubazir dibuang sia-sia. Jadi kalau mau makan kerupuk tinggal goreng.